Wis padha bayar iuran RT nah. Aku gak ero, sing bayar bojoku. Aku gak ero sih, Mbak. Lah kan aku mek terima bersih tok, Mbak. Pokoknya bendino sehari ku aku dijatah 50. Lain-lainnya masalah bayar-bayar bojoku sing bayar. Berarti bayaran dicekel bojone sampean. Iya, wis pokoknya aku terima bersih tok, Mbak. Lah sampe bayar Ya dhewe. gak enak. Lek aku ya bayarane bojoku ya dikene aku kabeh bres, dek gak ero apa-apa. Engko lek dek butuh ya dek njaluk. Lah berarti sampean iuran sampean kabeh sing bayar. Ya aku kabeh, wayahe gak ngerti apa-apa. Bayarannya dikene sampean kabeh. Kabeh bres, dek gak ero apa-apa wis. Pokoke dek butuh ya njaluk ngono. Gak enak, Mbak. Enak anakku wis pokoknya terima bersih wis dibayar-bayarnya aku dadi wis Mikir ya, Mbak. gak mikir wis enak. Dadi aku Tapi gak enak, malah selanang lak malah iso nyekel duwe. Ayo iso digawe traktir koncone. Ya enggak sih, aku kan ero transaksine, Mbak. Tetep tak cek. Enakan aku kus gak perlu nyekel-nyekel tambah pusing aku lek kebagian bayar-bayar itu. Yo lek aku enak aku ngono. Dadi dhek iku gak tau nyekel. Paling nyekel wis perlune gawe bensin mek joko-joko lek digawe ono bocor sepeda. Ya gak enak, Mbak Yus. Coba lek misalnya sampean ulang tahun ya. Lah boleh gak dikai surprise. Lek misalnya sing nggawa bojo kan enak pas ulang tahun wis dikai kue tukokne hadiah. Iya, soalnya kan gak nyekel duit. Makane. Iya. Iya sih, lek iku ya apa kadang kayak surprise wong duwe tak go kabeh. Makane sampean lek boleh menghadiahi diri sendiri lah. Yo Kak, biasanya malah aku sing traktir, aku ulang tahun, kan duwe tak cekel. Wes gak, pokoknya tetep enakan aku, duit wes dicekel bojoku, terima bersih gak mikir iur-iuran. Oh, yo enak aku pokoknya Gak, duwe tak cekel pokoknya kabeh. enak Enak. Wis padha ae, ngene diributno ya Allah. Pokoknya wis bayar iuran lah wis ah. Tapi enak aku ya. Enak aku ya. Aku gak ngerti aku.